Assalamualaikum. Kula nuwun. Kula nuwun. Walah, Lele, ngrungokke apa to? Nganti ana tamu kula nuwun ket mau ora krungu. Sajake asik tenan. Celing. Assalamualaikum. Selamat, Mat. Mbak Sari to? Niki lho, Mbak. Kula gek ngrungokke pembelajaran bab tembang kinanti. Oh alah, gek sinau to, Le. Lah ngerti ya ora tak ganggu. Mboten napa-napa kok, Mbak, sampun rampung. Coba to critakno kepriye tembang kinanti kuwi? Tembang kinanti menika lare-lare tembang kinanti menika kalebet tembang macapat. Tembang macapat gadah guru lagu, guru wilangan lan guru gatra. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning tembang. Tuladha ana ing ukara padha gulangan ing kalbu, guru lagune yaiku U. Guru wilangan inggih menika cacahing wanda saben sagatra. Tuladha wonten ukara padha gulangan ing kalbu, guru wilanganipun 8 cacahipun. Guru gatra inggih menika cacahing gatra saben sapada. Wonten tembang kinanti guru gatranipun inggih menika 6. Pripun, Mbak? Sampun paham dereng? Wah, pinter tenan jebulane adikku iki. Nanging nek ibu nimbali ki ya digateke to, Le. Nggih, Mbak. Kanca-kanca golek ana guru lagu, guru wilangan lan guru gatra saka tembang kinanti.